resek iku siap mudik temen. Siap aja. Untuk sangu. Ripak emo sing tak kono tuku. Berarti ki untuk sangu temen. Yo muga-muga untuk kareng kopo sini. Nek aku wis positif ra iso. Lho. Lagi ini. Duite ra ono, lagi kirim jawan tok kan yo. Titipno. Bos kan urung ngomong. Lah kan akan bon kok, kirim terus kok. Duwe min wis reti duwe keluarga nang omah kok. Malah kok tinggal nge-slot karo gitu. Kepiye hiburan. Mbok mas ngelu ngene iki ya. Terus anak-anakmu kepiye? Tak kirimi sithik kok kene. Tak kirimi sithik. Sithik. Lah kira-kira kono kok tetangisan to ora? Ora becengis. Ayo min, kowe iki ben tak kandhani sih min. Kok andeni terus. Lah iya. Ngono jemekso ke karaoke, ngeslot, hiburan. Kowe tajak ngaji mbek Pak yo mo. Oh penak ngaji asing ngadeg. Kok ditangisi lah mulai Pak. Ora. Ngopo nang ngatak ngaji ben. Wes, tak beres-beres iki sik. Mudik guys, kangen keluarga. Lembut ora mulai. Wes untuk tiket. Entuk wi. Piro? Loro ah. Loro. Loh, kene mung telu takonano aja. Lek kowe piye, Min? Aku wis positif ra iso mulai. Jandene ra iso mulai. Isa aku banyak titipan Piye musik. sih, Cak? Iki sasi bodo deh. Wis telung bodo malah kok. Ora mulai kok. Kene sembuh iki. Kelubuan nduk Lek kene. bojomu anakmu piye engko? Wis sembuh takone itu gembok, gembok aman. Kayak cah-cah ya. Duh, terus ya. Bos. Mas Ya, bos. iku wong loro. Itu balik kapan Riko? Balik ra lewat duite, Bos. Oh, kowe min Cito mulai tak min? Sing mulai apa yang tak kirim nang engko kok kayak yo tak kirim. Lho lek bojomu piye dungan? Lho mama. Anakmu lek sabuk titipno ripaki bojomu. Oh iya iku nggonmu iku tak titip. Oh, mbok titipno bojomu. Bocah iki malah proyek IKN iki rodok mangkrak lek. Ketok ya aku ra iso ngeki duit kowe berat-berat. Iki anjan tak kei duit ki mulai entok. Mbok kena ki bodo mborak ya, maaf e. Kacau ini. Penting aku wis kumpul keluarga lah, Bos. Iya. Lek kepiye min Cito mulai ta ora? Nah, aku positif pas itu. Anjene iku engko tak titipno ripai iki. Oh, Tadi foto wong. tak bojomu mbok titipno ripaki dhisik. Kunci tak gowo, Tek. Lah iso wong sing tak tuku. Oh ya wis iki anu, duit cak. Persenan kok udah aku teko. Barang sithik tapi yo muga-muga manfaat kanggo Kene lho, kanggo antri. keluargamu. Dudung. Terima kasih, Bos. Oh iya, wis Harwi. Makasih, Bos. Amin. Terima suwun. Lek kira-kira mulaimu kapan? Saya Oh, yakin, tak tukokno anu apa? Mau ngaku Oleh-oleh. Tikete. Wes tuku loro. Kok tak tukokno klambi nggo sisa. Iya, Bos. Oh ya wis. Maaf ya. Yo, Bos. Kayak piro? Kok ini telung lembar 200.000. Itu ngendi? Piye? Salah. Toh, Ya, Cak. Cak. kumpul keluarga. Sing tok piro ogone bosmu? Berat, Cak. Alhamdulillah, Min. Aku tak telung lembar. Iki baca dulu. Telung lembar lek mempere ta sing loro iki bener, abang 200. Siji Lah iki lho. tak 1000 lek apa? bener iki 200 iki sewa 200.000. 100.000 serang gini yes nih pelak cangkemnya jadi bisa kirim bolak-balik kok ini tak gagal apa Min. Sabar, coy. Lagi aku yang anu, Cak. Kadung tuku tiket. terus pasang balik Lah jare kowe ape titip? aku titip kok piwekno Ya, Min. pesan kok ora iso balik kok sing paling kon nggo gemboke dienggo kancingnya dibuat lah Kaya mbek iki. gede mah Oh, tenang. kongan Aku mbek tak melu ngawasi, Min. Ya wes, ayo Wi, pamit Wi. Salaman aja. hati-hati Kok aja nangis, Min. hati-hati yo
Assalamualaikum. Hati-hati. Bisa mulai, aku rasa mulai botol ini kapok. Iya. Nek ngopo balik aja. Jare janjimu ora nangis. Ora nangis aku. Lah iku metulone piye maksudnya? Iki isine ya roti dong, ini nastar kok. matane. Halo, piye Pakmu? Asa mulai. Piye iki? Lek kembali kenang piye? Kok ya apa Pakmu tak arep-arep. Ya lek piye meneh? Ya wis, sing kono sing hati-hati. Oh. Waalaikumsalam. Aduh. Cukup di. Wong ora mulai. Aduh ya Allah. Langsung mulai wong Mak. Juga mulai. Nek ngopo cepet tangis sih, Mak. Apa ditangisi, ngopo tangisi. Wong titip duit ora nang. Wong titip duit karo aku. Ini. Kira titip kanggo kuwe. Dituku sempak. Mak, masa usah nangis. Titip wonge ya. Iki piro tadi? Wah, harus dibuka itu. Lu tak toko cukup toko. Ya mesti iki parpol tuku pada cukup ya. Malah itu cukup. Ya wis mene lho ya. Lek piye Rip, iki bojoku piye? Nek kono aman to ora? Ya Allah. Iki nek kono mangan opo jare ada duit nganggo akeh iki piye Rip? Weh, matamu jelalatan yuk, malah ngicupi sempak. Ih, paket. Paket. Paket D. Piro? Atas nama Mbok Yatmi. Teni yo, Yo. bener nang. 1.000 D. Yo, di Loh. Salah. Oh, D. saya ketolet ora sih nang. Lho lek gini D malah nangis D. Wong untuk paket nanti malah nangis. Cukup rak mulai dah. Lho lek ra mulai lek rantone nduk ndi ora mulai iki. Luar kota. Luar kota. Lek dong piye D? Engko piye? Aku golek bengi piye turu dhewe. Ngono D lek. Kaya saiki kowe D aku D. Lah iya, Berarti bojomu rak mulai D. rak mulai Dik. Tangene wae. Duit iki tak weno dhisik, bayarmu kapan-kapan lah. Lek oleh engko. Oleh. Ora bisa atasanmu. Ora apa-apa, engko bengi aku tak runggunamu, Dik. Kowe ngok mene temen. Engko bengi tak mene. Ngono wae. Iya. Iku wae. Oke, bayar iku wae. Ya iku. Bayar iku piye Dik maksude, Dik? Ya iku. Oh, ngono, Dik. Iya, Dik, engko bengi tak mene. Oke ayo. Oke balik on. Ha